Duh. Ket mau mubeng sakmono. Kuwi teh duren yo akeh koyoke yo ono uwohe. Tapi yo mubeng ket mau ora entuk blas siji-siji yo. Duh Dik. Beruh iki nganti kesel wis kene tak tinggal jagung sik. John. Ini ya, John. Woi. Piye? Ya, kosek. Yo, tak ngono. Apa Don? Kok ini Don? Aku ki lho ket mau. Ora ngenteni kok. Kowe iki saka ndi? Bar ngarit ki lho. Kono kae. Yo ngarit ge wedhus kurang. Dusuk pakane koyo ngene iki opo? Ayo wedhus kok ngene, mosok yo kek kucing kok iki yo angel, Jon. Wedhus pakane suket koyo ngono, gelem ora kuwi wedhusmu kuwi. Doyan to, Don. Mosok rak doyan iki. Lemu bro, ne sokeh gering yo. Lah kowe ning kene ngopo? Kowe ora ngerteni aku ket mau. Jon. Aku ki ket mau ki rekane ki pengen apa jenengane duren, Jon. Duren. Lah ono duren apa ora iki? Lah wit akeh kok. Mbahku yo ngerti ku yo durene akeh. Oke iki, Don. Aku ki Apa golek san po? aku rada kawanan mau Jon kowe. Sik sik. Aku ki mau rada kawan. Wis mubeng, ya to. Wis mubeng, wis sakmono akeh ning isor menawa entuk tubonan ora. Lah entuk apa ora? Mulakno ket mau aku nesu-nesu ki. Alah. Kowe ora ngerteni. Daripada golek mending tuku wae to, Don. Ngerti nek semisal aku tuku ki nek ana duwite to, Jon. Duit ora duwe gablek mulane kene moro kebon ki rekane nek entuk. Kesel ngarit iki. Ngelak, Don. Ngelak apa? Bro. Jon, ngelak. Iya piye ya, Don? Aku badhe putuske pacarku wingi, Don. Galo iki, wah, Pacar galau. Ngarepe wedhus nganti lah duwine wedhus, Don. ora langsung ngono. Wedhus iki duwine tok, wah. Pacaran duwe, Don. Lah, Jon. Wedhus mbok pakani koyo ngono iki terus piye? Doyan no. Ora doyan nutup doyan aku bendino golek kok ngene kok. Aku ki mau koyo enggongan. Apa? Aku meh balu itu nah. Sik. Ngopo? Aku wis gatelan iki meh pengen adus iki. Wah, cocok iki, Don. Iki gunanmu apa nyolong iki? Mau aku Tenane. udah lopake aku. Pake dilalah ana rokok. Wis nek tak jikuke. tenan iki. Oh tenan. Wis tak dut ya, Don. Ya, wis. Oh, ramain iki, Don. Bungkuse signatur mosok isine tuton iki. Ora masuk itu. Arek udu cangkeman. Wis. Tak dut, Don. Lah ngono lho, engko arek udut tok. Gaya mudut biasane lintingan gaya. Lah kowe pedon, tau dut. Aku saiki wis rada jane iki pek uduk, Jo. Cuman wong siji. Aku yo urung mau ki rung buka. Salahe kek ke aku, Don. Ngelak tapi, Don. Kok ki ngelak mau iki? Kene Sok ngene mung rokok tok iki piye wah. Kene iki Ora masuk, Don. Ngelak. Kowe iki pancen kok ngarit ora udu blas teko mangkat ngarit karo nggawa karung. Tapi mayan iki, Don. Mayang. Tambah galo iki, Don. Sik. Aku ki mau ki golek udu ben tapi wis persiapan reketan ngombe karo rokok. Ono? Ono. Wah, Rasa mantep. kuwatir kowe kok. Lah iki sine opo iki? Sine opo iki? Iki kopi tapi Mosok kopi kok ngono, isine Floydina. Floridina kuwi kan botole. Kowe iki ra masuk, Don. Iki kok Wis ora udut ah masuk. kok ngene. Tak Kowe pek gelem san ora lah. kowe. Nek ra gelem aku tak ombe dhewe. Wis apa, Don? Mumpung iki lho, mumpung ngelak iki lho, ngorong ket mau iki lho. Ngarit tekan kono kae kok. Arek ngombe ra gelem yo wis kok. Lah, Gegeri we. sepi ya, Don, tapi, Don. Sepi arep rame yo ning pasar kae. Yo ora, Don. Malas kok. Taek mosok kopi sine wedang putih piye iki? Wah. Tapi apa? Tak Iki solak. tak ombene itu Aku apa? ki nggawa kopi kok. Tambah ngelak iki. Lah kowe iki wis biasa ngono kuwi. Ora aku mau gawe kopi, Jon.
Kok iso-isone banyu putih, Jon? Penak Don iki Don. Enak apa nih banyu putih ya rasane kaya ngono to, Jon. Iki banyu kali kono kuwi ya iki kowe. Iki mau nggawa gawe kopi, tak gawe kene nggon wadah kene. Ah, kok iki ra masuk Don. Tapi ya ora apa-apa, onone kok ngene kok. Wis kerek ngombe onone banyu putih kene kok. Kowe Don. kaya ngono seneng. Tapi aku ki sik Jon, sik tak ngombe sik. Jon, banyu putihmu dombe seger benan rodokan. Piye ya Don golek pacar ya Don? Aku ki koyo ngene sing gelem nrimo aku lho Don. Koyo ngene style kuwi kok ngene. Bendino kerjaane mau ngarit. Ngarit wedhus. Wis, Ngono ra Don? Wis. Lho, Don. wis. Wis Bro. wis to Don. Tapi ini kok gendeng Yohan. Kowe iki kajian kumpul aku iki wis pirang taun. Lah aku iki kon nggo cara piye? Ora iso. Aku pacaran duwe yo. Piye iki, Duwe koyo ngene kok iso joget mbek aku. Lah piye aku ki pengen di pacar bendino mosok kok ngene terus. Ya saiki piye padha-padhane ra ndek pacar ki piye ae golek cara bareng. Ya kowe mikir aku yo mikir. Gak piye carane niki. Ora kaya yit kayak urak luru ing kono penak ngalor mlaku udut, ngalor mlaku ngombe. Ojolan wae Don. Kita ora gatel kowe kita iki. Meneh. Wong kene iki ket mau ki rekane golek nganu ki nggo kathok. Gatel aku kaya ngene iki ben ngene iki maksud iki ben ra gatel, ben rada ora atis, ora cokoti lemut wong jenenge ngalas kok. Yo tapi kok ngene iki. Tapi kok sing gelem mbek aku Don. Lho saiki nek posisi ngarit ning alas, kuwi ya kaya ngono kuwi kudune nganggone, ora usah perlu sing muluk-muluk. Wong jenengane ngarit apa nganggo sing apik-apik. Ngapi-api sing apik ning omah ta Don. Wah, iki kok ngene iki yo. Mulakno nek pengen golek pacar saiki. Padha aku yo urung duwe pacar, tapi kan aku cuma iso ngai wejangan. Ngono lho. Iki nek ayang golek pacar iki berarti yo ora kaya ngene apa sing mbok maksudke kowe ngene aku ngene. Yo nggo setel. Kok wong tuwa Jon? Lho. Don. Biyen kan yo kumpul karo aku ki nek aku ki yo wis Tak pamit Don lah. Kene ora ono cewek. Enak temen. Pamit ta? Ombe entuk udut, Wis ya. balik. Wes. Wis. Ya aku bareng teni wedan meneh kowe malah ya aku